wayak ngene golek gawean angel istilah bojo-bojo metem ngerti ya tak peding lah sedol penting motor bersih gini sih beb tubuh di kasur kok kayak begini maling kowe lho gini apa beras wis entek wingi ya kaya lagi panen gabah-gabah ya durung mbok tapeni kok wedhus no kadang ya durung mbok dusi apa skincare panumu entek Alah mbah yang aku iki lho kudu piye aku masuk jadi bojo BS peka yang aku lho dadi bojo kurang peka kepiye lah urung cukup duitku nek nggo tuku skincare panumu saiki ora iku sing tak jaluk skincareku lho aja turah-turah lho apa gincumu nganu yang nganu apa lah beb kudu nganu yang bup mau nek saiki urung wayahe lah ora iku lho anakmu iki lho anakmu pengen sing bunder-bunder ijo sing rasane manis kaya aku iki lho bunder-bunder ijo apa to beb mbah pikir dhewe lah piye saiki tak kapan sok bodo duren ya saiki lah wis tak mangkat ya wis kono lunga sing adoh aja bali nek urung ulah yo Lah ngopo kok balik? sing keri beb Apa iku? Awake dhewe wis dadi siji sampai suwe ora bakal tak tulung masih yo wis rawan cine sayang-sayangan ing kene siji-sijine wong sing gawe ayam ati gawe uripku apa ya bunder-bunder ijo tukune ning endi lorone ning endi karo sapa wis wong wedok jane kode-kodenan wah ora suarane ra ono wonge ya aku Loh, ngapa men? Lontang lanung nang pinggir dalan. ini lho wong bojoku nyidam bunder-bunder ijo kayak ngerti to ora Aku ngerti men. Dondong. dodong lak kecut rasane salah jane iki werna ta ora sih Yo ngerti amen ngene-ngene tau sekolah kok. Ya wis saya rono tak kok mbok sing padha gosip. ya wis ayo gas Kowe ngerti yo gak? Berita apa ta yo?
berita apa sih yuk? Kok aku ngerti? Kowe iki piye sih yuk? Kok malah do kudet? Isini-sini aku. Age kono dibuka HP-ne. Ora kudet. Delok HP-ku mosok ngene iso ge maca berita. Lah dikon ora kudet piye sih yuk? Wong HP wae sebelah kono. Lah bener nek kudet. Delok iku yo kudet. Age Kenapa lah abane mobilan iki? Kang Jaro. Biasa Kang, gosip. Ono apa iki dendaran karo Kang Parmin? Ngene lho yu. Aku arep takok penting. Takut penting apa iku Kang? Bojoku kuwi meteng, lah terus nyidam. Bojoku kuwi meteng, lah terus nyidam. Nyidam iki bunder-bunder, warnane ijo, rasane manis. Lah aku ora ngerti iku pakanan apa, aku ape takok kowe. Iku mono jenenge ya klepon ngono ae kok ora ngerti. Alah, klempon. Klepon Kang Parmin, ora klempon, klepon. Iya leh, klepon. Lah klepon itu tukune nang ndi? Iku lho biasane mbok tukiem dodolan. Lah terus mbok tukiem nek biasane dodolan ning ndi yo? Malah nek mbok tukiem kuwi dodolane ngider, apa ya ora tau lewat omahmu? Ora tau lewat mahku kok. Biasane yamene sing nok kidulan. Coba Kang Parmin parani rono. Ya wis ae wae. Genit karo Sarmi ae. Itu sih men, oke nek kepenak. Lah kok kepenak? Nyawang masa depanku. Sopo? Dek Sarmi. Iya, Nan. Opo? Tubas abok, mosok apel-apel. Jane piye ta, Bok? Dodolan kok ora butuh duit. Lho kuyo Nana, mosok wong lek ra butuh duit. Kepiye? Arep tuku apa? Arem-arem, lempel, rondo royal, ta rondone entok. Aku mbok pesen rondone entok. Ngawur ae jare Sarmi kok malah pesen rondo. Cadangan kok men. Ngene lho, Mbok. Bojoku kan weteng. Nyidam klepon. Lah jare mbok-mbok gosip dek mau jenengan ki adol klepon. Klepon. Aku wis ora gawe, Le. Aku wis ora dodol klepon, Lek, Le. Lah kenapa, Mbok? Ya piye? Kok ndek wingi ya aku gawe klepon iku beras. Ora ono sing tuku. Terus jare ya klepon iku apik. Lah gene, Mbok. Klepon kan makanan tradisional to. Nek dilangke ora goeman. Wong klepon ku ya rasane enak, lumer di mulut. Lah iya, Le. Lah wong klepon iku jajanan tradisional sing patut dipertahanke. Lah nek ora awake dhewe sing melestarikan, lah terus apa maneh? Mengko lak anak karo putunem ora tau ngrasake klepon. Duh, ya aku terus luru ringgi ya. Lah ora entuk dina iki lak aku digebuki bojoku. Santai, Le. Kae lho, Mbah Marti dijejeran klepon. Kok bulut-bulut sih, Mbak? Kayak kisah cintaku ambek Dek Sarmi. Alah, kowe utas Sarmi ae. Lah griyane Mbah Mati ten pundi, Mbok? Griyane iku lho, lurus nyetan. Dariku menggok ngidul. Lurus. Lah iku
Biyane sih, Mbak. Ora kuwi omahe bakul titik. Lho, piye ta, Mbok? Gumone je lurus ngalor, omah nomor 8. Lah iku omahe Mbah Marti. Walah, nggih. Nek ngoten, matur suwun nggih, Mbok. Iya le, sami-sami. Ya wis, ayo gas, Mbok. Siap. gawe uripku seneng mesem saben bengi gawe uripku mesem saben Mbah, Sapa iku abane? nyuwun kula nyuwun dumateng tamu undangan kula aturi linggih riyen. Tumbas klepon, Mbah. Sapa iku abane? Iya le, iki lho ana buta pira? 5 bungkus cukup, Mbah. Kebeneran iki karek 5. Iki sing 4 bayar, sing iki beda ora usah bayar. Beda kepiye to, Mbah? Wah, iki mesti spesial iku, Mbok. Rasane yang kecut, Mbah. Ora lho, nek dikandhani iku diduwokno dhisik, Mang. Iku beda, kelepon wis sewulan luwih. sing gawe ayo